jaman saiki iku wis canggih. Yo. Apa-apa iku wis cemepak. Apa meneh saiki media sosial ana jenenge Facebook. Apa? Apa? Buru Facebook. Buru Facebook. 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 Ana Instagram. Ana Instagram. Ana YouTube. Ana YouTube. Ana sebarang kali wis pokoke. Sebarang kali pokoke. Ya rasa melu-melu. Ngene iki rek nek wong tuwa, ya apa yo ngandani ku repot kok ngandani arek cilik ngono lho. Aduh nek mak iki pokoke terlalu ya apa yo kurang mungkin karena zaman biyen iku ndono HP rek. Ak zaman kuwi duwe HP kelas piro? Kelas SMK yo. SMK kelas 3. Aku gak duwe. Sopo? Kon, masa kayak ya. Tapi itu HP kamera kok gini. HP sing Nokia atau Lalit iku. Iku pun tuku dhewe. Sing ame bari ni kok. Jalo HP ora ya Allah ya Robi. Ndak ditukokno. Jalo seragam ndak ditukokno sembarang barang pokoknya ndak ditukokno. Ya alhamdulillah sih iso lulus sampean kan. Perjuangan kita bersama kok. Jadi ngene, Mas. Saiki ku sembarang ku didelok lewat HP. CCTV, CCTV ku kok kamera ngerekam ngono lho. Misale sampean nandur lombok, di dhuwure iku dikei CCTV. Dadi sampean weruh sapa sing malingi lombok, sapa sing metiki lombok ngono. Iku ketok, iku jenenge CCTV. Ngono lho. CCTV. CCTV. Nek Facebook, Facebook iku digawe ya apa ya media sosial ngono lho. Nek jaman saiki ku kena digawe SMS, yo kena email pun, digawe video-video call ngono, video call itu kayak video telepon video jadi ketok gambare wongi. Opo-opo manis. Terus kirim-kirim foto barang, nek kate pamer-pamer iku barang iso ning Facebook. Misale mari tuku gelang. Fotone ngene, gelang anyar. Terima kasih sudah punya gelang anyar. Terima kasih sudah punya obat-obatan sembarang itu dipublikasikan di Facebook. Kalau Facebook itu selain digawe nyimpen foto-foto, video, kata-kata, itu ya digawe ngono. Apa jenenge? Iso digawe SMS-an ngono lho. Tadi lebih gampang, tapi ini saiki nek Facebook iku kan golek koncong enak nak. Mas koncong ning Arab kono, ning Malaysia, ning Hong Kong kono iso cepat. Lah nek WhatsApp, WhatsApp. Lah nek WhatsApp iku digawe yo biasa, tapi ndak kena digawe koyo ning Facebook ngono. Paling nek gawe status ya wis mek sing duwe nomere awake dhewe tok sing weruh. Nek Facebook sangarat-arat sing weruh. Misale sampean mari tuku mobil anyar misale. Alhamdulillah iso duwe mobil anyar. Lah iku nek sampean post, upload utawa didekne ning Facebook, wong sak kampung iki weruh. Jadi model rasan-rasan saiki iku wis dak kanggo apa jenenge lungguh ngobrol ngecopros dobrok bareng ngono ndak saiki. Delok HP ya wis dadi omongan. Delok HP ne Facebook lho. Wis tuku mobil saiki. Wis tuku ini. Ngono-ngono. Langsung dikirimno. Misale sampean ana wong tuku mobil ning kono. Sampean WA mbok Dewor misale. Mbok Dewor. Yu Paija saiki wis tuku mobil, wong gaya saiki sombong. Saiki ku ngono. Media sosial iku kena digawe positif ya kena negatif. Positif ya opo? Ya Allah rek, wis alhamdulillah wis iki koncoku iso tuku mobil saiki wis sukses. Iku positif. Lah misale nek wong sing negatif kan ndak langsung sapa mau di WA Bok Dewor, Bok Paijah mau.
gaya saiki wis sombong saiki wis iso duwe ngene ngono jaman saiki ku masih WhatsApp yang ngono kok WhatsApp nek WhatsApp itu yang ngono didelok story ini nek padha duwe nomer ngene wo wis heboh mari ngono apa bener grup-grupan heboh tapi sa ora-ora ombo iku Facebook, WhatsApp, Instagram niku ya padha wae. Nek YouTube lah, YouTube iki mah YouTube iku panggene nek awake dhewe ndelok-ndelok video. Nah kok ngene iki, aku ngobrol karo sampean. Engko awake dhewe ndelok ning YouTube iso. Dulur-dulure sampean sing ana ning Hong Kong, ning Arab Saudi, ning Mekah, ning ndi ning Jepang ning Hong Kong kono iso bener lho. Kayak wingi aku ngupload video sampean waktu awake dhewe nang kebon nang Kapulogo. Dalam Kapulogo itu ono sing komen, salam teko keluarga Malaysia, salam nang Mak Satu. Sehat terus. Ono sing komen ngono-ngono. Iku sing komen sing ngapi api. Kono lho. Iku YouTube. Nek HP Nokia sing kelalit-kelalit iku gak kene iki gawe nelpon, digawe SMS, tapi saiki kan tidak zaman. Tapi HP saiki iku wis kudu Android. Soale Android iku kena digawe pasangi Facebook, Instagram, YouTube, tapi WhatsApp. Ngono. Tapi saiki iku seenak sebarang-barang iku nek katene pamer ku kari cepret ngono to. Nek katene rasane wah langsung diketik cek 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 cek. Saiki pola wis duwe mobil anyar. Pola wis ini lali nang aku ndak eling dia. Itu wis kare ngetik to. Dadi kaya yu paija mbok Sarinah iku wis karo kabeh mari ngono. Hanya karena Facebook media sosial iku mau. Nah ini awal diri ku tuh pinter-pinter mengenal nang jenengi media sosial ngono lho. Tapi kadang masih ono masih wong-wong sing berkeliaran-berkeliaran itu ya ono aja sih ngomong mesti kerungan-kerungan lah penggawaiannya ngulon nyata ngelor ngistul itu ya ono sih tapi ya masih sedikit. Tapi nek gibahan gibah melalui hati iku yo akeh tapi ndak ketara ngono lho. Makane berita-berita saiki iku cepet. Moro-moro ndak krungu apa-apa, moro-moro wis seruah iki dadi sak kampung. Misale yo si katene nyalon kampung. Apake dhewe ndak ngomong iku wong wis padha gembrutu kabeh rata ngono lho. Ibarate iku ya mungkin aku ngomong nama situ mari ngono ngekek weruh sapa ngomong ya gak ngerti iku contohnya kayak ngono lho mana tim gawe media sosial iku kudu ya sing ati-ati ngerti ya ku macam-macam media sosial nanti kanggo ibu-ibu kabeh mungkin kudu belajar media sosial itu penting soalnya apa ibu-ibu, bapak-bapak, mbah-mbah, buyut-buyut menawa duwe anak putu sing apa jenenge sing merantau adoh misalnya anaknya kepingin nelpon kepingin weruh ya apa kabari bisa video call ngene tok wis ketok rupane kan ya Allah mbahku sehat, makku sehat, bapakku sehat iku gunane makane nek emak iki kan gak iso rek diajari HP-HP sing Android koyo ngene-ngene iki gak iso. Soale tangan niku gak kebiasaan dulek-dulek, paling nek mijet. Misale ana telepon sing dipijet warna ijo, yo iku tok wae sing diangkat. Makane Mak Satu iki wong iku ya apa yo pernah kena korban penipuan, jarine aku kena apa Mak? Ditangkep polisi lah sing kena narkoba lah, kecelakaan lah, ya itu ya pernah ngono loh,
makanya kadang aku itu tak kandani ngono. Jadi aku nyocot itu bukan polai wani nang tuwek ndak, ya ngono iku mengedukasi ngandani wong tuwek. Pasti koyo aku nggih video-video ini kate ge opo? Ya maksudnya iku yo ngono mengedukasi kalian kabeh ngono lho rek. Ngono maksudnya ini nak. Tapi ya engko sampeyan nek tak ajari HP dulek-dulekan ini ndak iso. Soale emak iki ndak iso maca rek. Wis repot dadi ne. Ibarate ngandani ku wis ya mlebu setengah-setengah ngono paling nek pas eling bener tapi nek salah bisa mbok wis gak karuan. Cuman yo ya iku mau sih wis sing penting dikandani, diajari gunane Facebook iku apa, WhatsApp iku apa, gunane Instagram iku apa. Wis paham. Terus nek nggawe video-video ngono ku ya apa? Terus apa gunane? Ku ya wis tak critakno. Ngono. Tadi sampean nek duwe dulur-dulur misale iki sampean rene Hongkong kepingin terus dulur-dulure sampean sing dulure iku ndak duwe HP Android iso komen ning sore iki engko sampean info ke aku alamatnya ning endi engko tak gawe video engko linknya tak kirim nang sampean maneh dadi sampean iku weru kabare keluargane soalnya rek aku iku duwe dulur. Wong iku urip dhewe, sawakno wis wong lanang, wis tuwek. Nah, wis tuwek iku yo ndak duwe HP, anake iku merantau adoh. Dadi koyo wong tuwek iku rek kepingin weruh anake sing nyambet gawe ning adoh luar negeri kayak ning luar pulau. Iku kepingin weruh hasiline rek. Dadi yo apa yo? Kepingin weruh lho yo apa kabare anakku. Masih nek wong tuwek iku masih udah tiga duit tapi perlu kabari itu seneng itu lo beda dengan tua karo anak ya kan. Jadi aku ku sakno. Nah kebetulan bini ku aku tiba dalam semburo aku ketemu dengan rumah ning dukure ireng-ireng siapa di kulo pak konoan iku wong pakem lah aku tak aku kan wis laku ono 50 meteran wong tua iki kok saken aku gawe kresek ngono aku muter balik. Kata nang di pak nggak bukan? Kata nang di Bedayu, wah, laku apa nang Bedayu? Iyo, cari. Aku loro li, buah ini kulorek. Wong tuwek loro, anak Indono omah merantau. Sopo nyejar sing kata ni bodeni, maksudnya sopo sing kata ni ngerawat tu nul. Mari kono, loh, sama nang Bedayu kata nama sopo, nama ini dulurku, aku iki, anu nggak cari. Aku iki nelongso le, maksudnya iku warang ndono sing ngoni, ya ndono sing masakno ngono. Akhire ya wis tak ayo tak gonceng, masih aku ndak ro Bedayu, tak gonceng tak pengo. Waduh pol, ngliwati Senduro sik munggah tepu Sukurono. Lah mari ngono, tak dono ning kono lah kok pas ning pinggir rumah kancaku iku wis sore adi. Ya wis akhire tak dono, aku dikai duwe dak gelem. Mangkane wong tuwek-tuwek saiki iku saken nek misale anak iku koyo pasti nang kerja ning luar negeri luar Jawa iku minimal sering-sering kaya kabar ngono lho mbok tetanggane kek bone pun dulure sing liyane rek kek tiba kok ndelok ya apa kabar bapak makku apa bapakku sapa ngono lho. Dadi saken nah wong tuwek iki tapi ngono rek gunane media sosial iku dadi awake dhewe kudu iso-iso yo apa yo memanfaatkan dengan baik. Nek misale bapak ibu ini ndak duwe nomor HP yo njaluk nomor tangga-tanggane yo sapa weruh se iso dijaluk tolong ditakoni bapakku yo apa, makku yo apa, mbahku yo apa ngono maksude. Ngono. Yowes yorek ya, iku pengetahuan kagumaku sehingga uruh apa iku media sosial jenindak gaptek, jenindak temen-temen apa jenindak temen-temen gak ngerti yang maksudku jenindak titik-titik mas yo gak iso praktek no. Yowes aku Yosi Lope karo Mak Satu Tukang Pasur Jambi Lumajang, terima kasih kalian udah dengerin
vlogku. Iki vlog santai ceritanya. Soalnya aku kata nyelawat tadi tak cara main di sini. Kok ini apa rek? Aku iki kan wis mulai rada disorot ngono nang media. Jadi makku iki tak jogo-jogo. Makku nang wong ngene wis ngomong sak perlu ngene-ngene ngono tok masih ini. Katanya nyelawat. Ono wong kan umur rek di Malaysia saken ngono. Wis sebentar muga Gusti Allah timah. Diampuni dosa-dosane, diparingi lancar nek saling mulih. Nek misale di makam none kono ya muga-muga diparingi lancar ya wae. Awak dhewe mek iso ndungakno, soale awak dhewe iku yo pasti mati, ngono lho. Umahe awak dhewe iku ya ning kuburan. Tapi masih yo umah elek, umah api. Iku bisuk-bisuke yo mek wis sak jublangan ngono tok awak dhewe urip ning kono. Dadi wong urip bakal mati, mati bakal urip. Tapi urip ini akhirat. Ya wis rek aku yo silope love banget. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Bye bye. Bye man. Ya Allah. Cepat ngiringin sama bapak kan seneng ngono. Ngobrol bareng. Bawangmu dono. Ya wis. Wis di pondoknya sing gawe urip. Dicipit dhisik padahal aku mulih gawe. Masih pecek ning kumpul karo wong tuwa. Hei, ambo wis. Sampeyan awake dhewe dikek waras sak keluarga. Tak kurang mangan, ono wae dalane rezeki.